mangsa ana siji kerajaan kawak sing ana ing Jawa Wetan. Kerajaan kuwi dipanggedheni saka sawung raja yaiku Tunggulametung. Rakyate makmur lan tentrem nganti nang mubarang wektu kerajaan kasebut ditempuh saka kerajaan liya. Astaga, adewe arep ditempuh saka kerajaan liya. Adewe keperang panglima perang, kepriye iki? Ngapura Ndoro, kepriye nek adewe goleki panglima perang ing desa-desa? Boleh uga idemu. Budhalo, ndelok panglima perang saiki. Nggih, Ndoro. Kebo ijo pun bergegas kanggo goleki panglima perang anyar. Nganti nang mubarang wektu dheweke ketemu karo Kenaro. Nyuwun sewu, sapa jenengmu? Kenaro, apa sing mbok goleki ning kene? Kula Kebo Ijo, panglima kerajaan Kediri. Aku pengen kowe melok perang gawe kerajaan. Aku ditakon marang bojoku. Sawise kowe wis bisa izin nango menyang istana, kami butuh pasukan perang sing akeh. Kenaro pun cepat mulih menyang omah. Sangantine ning omah. Bojoku wis mulih. Aku ana tugas saka kerajaan kanggo perang. Boleh ora? Aku udah muncul kue. Ini orang balik ke priye Bapak? Iya Bapak, priye kan Bapak orang balik. Tenang, Bapak mesti balik. Ken Umang lan Toh Jaya mung bisa meneng wae. Sementara kuwi ing kerajaan Kawak. Aku wis nemu wong sing prayoga raja. Betul tak kuwi? Sapa dhewe? Kenaro Baginda. Beciko, gawa dheweke mrene. Nggih, Baginda. Keesokan dinane Kebo Ijo jemput Kenaro karo keluargane. Setiane di kerajaan, dekne kabeh disambut grapeak saka keluarga kerajaan. Sugeng rawuh ing kratonku. Matur nuwun. Keesokan dinane perang kuwi kedadean. Kerajaan Kawak menyenengno peperangan kuwi. Lan Kenaro diangkat dadi panglima anyar saka Tunggulametung. Jadi panglima perang. Iya, Bapak, aku bangga karo Bapak. Nggih, matur nuwun. Nang mubarang bengi sing hening, Kenaro deleng kendedes dan jaba dhewean. Don putri melamun dhewe wae. Aku ora bisa turu kan. Mesti mikir piku lho. Bapak lagi apa? Putri, ya nyapa, uga meneng kene. Mbok lan Kenaro ora sengaja ketemu. Doro Putri ora bisa turu. Iya, Mbok ora bisa turu. Keesokan dinane, Ken Umang pitakon marang Kenaro. Bojoku temenan iki sampean ketemu karo Kendedes. Iya, Bapak. Wong saiki kowe wani nyusul aku. Iya ya, sepurane. Suwene suwi, Kenaro demeni kendedes. Mubarang bengi, Tunggulametung ketemu karo Kenaro. Tunggulametung pun narikne bag-bagan temone karo kendedes. Apa kowe ndemeni bojoku? Mboten Baginda, kula mboten ndemeni Kendedes. Aku ndemeni bojoku, tak pateni kowe. Nang mubarang dina, Kenaro lunga menyang omane Empu Gandring. Yun sewu. Apa sing gawe itu komen? Aku butuh kira sing gandring. Nggih, tenono 75 Nggih. Tapi gak gratis, ana syaratnya. Napa niku? Sembako lan kambing per awal. Oh, nggih. Sakwise 7 dina kuwi, Kenaro wis ora sabar maneh kanggo njupuk keris, kanggo mateni Tunggulametung. Kenaro pun njaluk izin marang Tunggulametung. Yo, kula lunga sekedhap kanggo jamu, weteng kula loro. Dang, cepet to balik. Kenaro sepurane, Krismu durung dadi. Ora iso, aku iso sabar. Kris iku iso gawe awakmu kena musibah karo keluargamu 7 turunan. Bengine Kenaro ngelaksanakake rencanane kanggo mateni Tunggulametung. Wektu Tunggulametung keturun lelap. Keesokan dinane, Kendedes bengok deleng bojone berlumuran getih. Tolong, napa? Enten napa Doro Putri? Bojoku dibuat. Sing sabar Doro Putri.
Lagane di sisi liya, Kenarok nyuap sawang pelayan kanggo dadi saksi palsu. Kanggo ngarani Kebo Ijo sing mateni Tunggul Ametung. Kowe mateni bojoku. Boten kula lho. Gak usah ngelak wis ana buktine. Naas Kebo Ijo dihukum mati karo Kendedes. Bengine Kendedes nangisi kematian bojone yaiku Tunggul Ametung. Kula duwe salah apa ya kok dipateni? Sing sabar ya Ndoro Putu. Oh jadi bener ya sudah menonton Jaya. Sabecike kowe rabi. Akhire Kenarok lan Kendedes pun rabi. Ken Umang ngrasa sedih. Atine lara lan tatu. Sing sabar ya, Mbok. Sabar, Mbok. Mbok, aku raten mbokku wis gawe atimu satu. Apa bener ya Kenarok sing mateni bapakku? Tapi atas dasar apa? Sadulurku, ana apa? Ora apa-apa. Keesokan dinane, Kendedes kaget ndeleng Kenarok ning sebelane sing wis berlumuran getih. Toh Jaya pun ora tau mikir Anusapati sing mateni bapake. Nganti nang mubarang wektu ana sawang pelayan sing ngomongi Toh Jaya babagan kepaten bapake. Ana apa jalurku? Bapakmu dhisik sing mateni bapakku. Akhire Toh Jaya dadi Raja Singasari. Toh Jaya pun melu mati dipateni saka turunan Anusapati. Akhire becik Toh Jaya arepa Anusapati ora ana sing dadi Raja Singasari. Toko, ade arep diserang saka kerajaan liya. Ade kekurangan panggabean. Kepriye iki? Nyung sewu, kowe napa teko mbeng? Tolong. Kenapa bojoku dipateni? Lah kenapa kan? Kenapa jalurku? Kowe sing mateni bapakku kan? Bapakmu dhisik sing mateni bapakku.